Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng sonten dumateng para kadang-kadang lan sedulur-sedulur sedaya. Ing wanci sonten menika dinten Minggu wonten ing wulan Siam, pareng kula badhe ngaturaken geguritan ingkang magepokan kalih kahanan Siam. Ngaten nggih utawi wonten ing wulan Siam. Rasa ngelih lungkrah lan ngelak kang dijarak. Jarak ora mangan diniati nuhoni dawuh pangeran. Senajan woh-wohan kae halal, ora pantes aku lan kowe lelagian mangan ing wanci awan. Lungkrah mono dudu pancatan alesan ogah tumandang. Ayo padha resik. Larah-larah godhong garing kae disingkirake, srei lan mrekitik meri rezekining liyan diilangi. Jare wong kandha diagahi sing syukur ben lali carane sambat. Durung surup bocah-bocah padha gojek ngilangi rasa luwene, ngobahake kabisan langen ing pinggir kali tandang mapak tekaning kamulyan. Iya, pancen ora suwe meneh wis wancine buka. Kabeh ditata, kabeh digelar berkahing Gusti bakal sumebar. Sedhela maneh ora suwe badane bakal teka. Ora kudu anyar, nanging tetep kudu resik. Resik papan lan atimu bali suci ing dina riyaya. Nggih, katen saperang geguritan kagem pepemut dhateng kula lan panjenengan. Kagem pepemut dhateng kula lan panjenengan, mugi-mugi Siam ing bulan Ramadan utawi ing sasi Ramadan taun menika kula dalasan panjenengan sansaya rumaket anggenipun nuhoni menapa ingkang dipun dawuhaken Gusti Allah Subhanahu wa taala. Semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.